Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah lho, masih di Bendil channel. Wiu tot. Iki ceritane ngene lho. Iki ceritane aku mbiyen daftarno tentara, kae yo daftarno tentara, yo padha gek nek dadine. Iki yo daftarno tentara sing turu ki lho. Sing turu ku yo daftarno tentara yo ora enek sing dadi. Cara mbiyen aku dadi tentara yo urung rabi. Gong kowe nek pomo mbiyen daftarno tentara piye, Gong? Gagal kok. Gagalmu ning apa to, Gong? Kakek kendala. Nek kendalamu kan ning administrasi gelombang siji ning nggone Madiun kan ora to? Kowe ning nggone kesehatan 2 apa kesehatan piro to? Kata dua. Kesehatan 2 kan nyebar kuwi terus pantokir to, Gong. Ya. Pantauan daerah wis purung. Lah lepas resiko saya. Wis lepas resiko. Lho. Lah kok ceblokmu ki masalah apa to, Gong? Resiko kan 8,6. Tapi pesiko kuwi gak iso dibocok diwaca kaya ngono, Gong. Pesiko ku mentalmu mental ndek lho. Ngawur resiko wong Bandung kono kok bekas ke Bandung kok. Dinyatakan aku 8,6 gitu poinnya. Lho kok 86, poin kesek to. Poinmu ki poin sing piye to, Gong? Aku pengen ngerti poinmu ki poin sing piye ngono lho. Karena beda. Ya HP ben nunggu. Iki sik to, poinmu ki poin sing piye ta? Aku pengen ero, Gong. Kowe iki daftar. Lah apa jaman biyen apa urung cedak karo Prabowo to? Durung saat ini. Kowe kan sak ngertiku SD-mu MI. SD-mu ki negeri apa MI to? MI. SD. Jadi ku negeri toh, negeri 3, Bulu 3 kono. SMP-mu mlebune ning MTS. Lah terus SMA-mu kan ning MAN. Biasa. Ya kowe yo kleru to, Gong, nek daftarno tentara kudune kowe iki daftarno Mudin. Ya ora? Ya. Lah koyo ngono lho, Gong. Kowe iki terus piye to? Aku jane pengen ngerti sejarah. Daftar mudin ngenteni Pak Mbah Salim ben pensiun sik. Tapi kan cita-citamu kan wis kewujud. Cita-cita yo. Tentara gagal saiki dadi Limas. Iya to? Ngon. Tentara gagal wis dadi Limas. Yo. Gak wis salah satu anu to, landasare kita tak plan A plan B lah ngarane iki. Nek plan A gagal, plan B masuk yo. Apa? Oh, kuwi koyo ngono cita kuwi piye apa? Lem A, lem B. Plan A plan B. Kuwi nek tentara gagal masuke Limas. Masuk. Kuwi tapi pertama kali daftarno tentara kuwi saka Catam saka Pocaba kok. Tamtama Bintara atau Tamtamane. Kuwi ceblok kabeh. Kabeh. Lah kok kudune nek wis saka geseran saka kaya aku biyen ngleboni tentara saka Caba. Medun digeser ning gone Tamtama masuk. Ngomong sapa? Ora enek guru koyo ngono. Ngomong sapa aturane sapa kuwi? Kuwi aturane mau bau. Tapi kok kowe kok malah ceblok kabeh to, Gong? Semua kok enek panitiane kok Aturane mau bau. Panitiane apa pakane apa piye masane kok padakno. Sak panitiane kowe iki kan Caba rekormu kan apik. Nilainya. Apik kuwi kanggone awake dhewe ya. Kanggone penilai ya urung apik. Mosok kok. Tapi kan kowe wis bangga saiki diseragami Limas. Wis padha ae Gong padha tentara. Tapi nek tentara kan ning gone Koramil kok kantore. Tapi kan nek kowe kan ning kantor desa to kantore tempat. Padha-padha patonane maksudnya ya. Padha aku sepatune jengkel, Gong. Masalah padha-padha pengabdiane ngono Kuwi kuwi. padha-padha pengabdiane lho, Gong. Mbok disyukuri tentara wis ceblok. Kowe cara tentara ke cara nganu kan kowe cara ning gone Kodim di, Gong. Cara dadi. Kene ndelok anu kok program to urung geser mung Kodim. Kowe tapi gak mungkin tapi jek ning batalion to kowe. Yo ora yo kan batal. Rame lho sak. Wis Koramil berarti kowe. Rambil sih. Arep arko. Oh, alah lagi lho Lur. Ceritane iki padha gagal tentarane. Aku mulai daftarno tentara saka Caba sampai Catam yo ceblok yo wis ora Tapi dadi. mending kowe saiki posisine Lah, bulan wis beda. Lah iki yo wiu. Lah nek iki lho Lur, iki yo bah yo nemen. Iki biyen alah pendidikane pengen daftarno tentara iki ya. Larine ya tak ingeti. Lari saka Gunung Kencur, Gunung Pandan sampai Gunung Kencur. Dol teko ngisor lawari terus tak ingeti semangat aku yo ngono. Lah apik mentale mentale elek, tapi nek fisik apik bocah iki fisik nomor 1. Nek mental elek. Wong iki wedi-wedi
Bojo lho, Lur. Yo tentak bojo blow kerpo. Sentak bojo kuwi lho. Wis nangis. Iki ya. pucet iki, tak omongi kowe. Iki jenenge iki lho. Tertawan kae. Ndase kuwi lho. Ndase kuwi redol kaya entupe tawon Vespa, tawon ndas wae. Ndase iki. Tapi kok iso kaya ngono. Tapi kowe cita-citamu yo, cita-citamu memang dhuwur, Gong. Mulai saka SD wis dididik militer. Saka SD, SMP wis dididik militer, ya to. MTS dididik koncone urung cekelan duit wis cekelan duit. Mbuh, kuwi nekmu piye polahmu wis cekelan duit terus. Ndase kuwi lho delok to gulune. Kaya gulune Rambo kae lho. Tapi piye asline karek tanda tangan ya aku bukan bola koni. Ayo lho. Kowe garek tanda tangan ora aku? Gak. Kok gak piye to maksudmu? Kok mbok ideane jane wis kabeh mlebu jejeg mulai. Jejeg muleh kowe tetep satu lah. Kok fisiko ceblokmu piye to, Gong? Cebloke fisiko kuwi piye? Tese fisiko. Lurane fisiko. Pas wayah gambar wong terjun ki mbok gambar omah. Fisiko wis pengumuman. Lolos kowe. Andane arep antokir pusat. Oh, ceblokne Pantokir Pusat. Lah Pantokir Pusat kuwi siji, Gong. Masalah peli. Sing gak wong 40 kuwi. Kowe dijikok piro to? Biyen kuwi dijikok piro? 265. 245 sing lolos piro? Ya sing juga 265 kuwi. Lah sing maju, Terakhir juga 40. sing terakhir digok 40 kowe ceblok. Lengser kowe. Lah kuwi lho. Tapi nek pas pendaftaran Likmas ki mbok geser kabeh wong-wong kuwi. Aku langsung pusat langsung. Oh, lah iki lho lho. SK. Wah. Mas Hari niki SK-ne panjenengan lho niki. SK-ne panjenengan niki. Lah kuwi lho, berarti iki Limasmu SK Bupati iki. Liyane lurah Bupati dhewe. Oke, lah kuwi lho. Mbok aja ngono, Gong. Sing penting ngene lho, Gong. Kowe ceblok dadi ceblok. Sing penting kowe tetep ngene, Gong. Tetep piye ya? Pengabdian. Pengabdianmu ning gone nusa dan bangsa ki piye? Ibu salut tetep. Aja mbok lagokno nyanyi tinggalkan ayah tinggalkan ibu lah kae. Kowe kan yo kowe mosok gene pendidikan Limas. Lurane. Limas iki gene pendidikan, Gong. Belum to. Kan apa to? Lah nyang apa to pendidikan belen? Ora belum delok fisike barang. Oh ya itu. Wong kuwi saka bau ki lho, Ngon. Baune bau Rambo. Iki lho, gulu ki lho, gulu Rambo iki. Sikile. Sikile ya sikil injik. Wis ngene ae. Wis ngene, Lur. Lur, iki ceritane ngene. Ceritane ket mau ki aku daftarno tentara ya ceblok. Iki koncoku sing jenenge iki Saddam Hussein iki. Iki ya ceblok karo kae sing turu kae ya ceblok daftar tentara, ya padha cebloke kabeh. Ya lingaling. Ngawuri ya piye iki? Bedane ngawuri. Ngawuri iki selalu rumit, gak lebu. Anu, bakal nyempluk-nyempluk gak. Kita nyempluk gak lebu. Tapi nek aku dadi tentara pemau dadi lho, jaman biyen dadi aku ya urung rabi, urung rabi, Gong. Aku mesti ngejar karir. Tetep sekolah ning Intel. Kowe nak biyen zamanmu kowe PSK langsung gelem kowe daftar PSK. Parmas, dan beli langsung lebu. Polhut berarti. Entar Parmas ini PTR 15 loro, kurang wong. Jare kok daftar tadi kurang wong PTM 15 kancok dah. Kuwi kowe jawi tatap pas. Oh alah ya Allah. Wes ngene Lur ki ceritane iki ngene. Koncoku gagal dadi tentara. Terus mlebu ning gone Limas dadi ya wis tak asukri Lur. Wes kene Lur, channelku tak akhiri. To lek kira bahas to tapi keren iki. Kayak podo sing klambi krem kae, kayak yo anak tentara, kayak daftar tentara yo gagal. Tapi ada gawe persatuan kegagalan tentara nu we. Kayak Mbak Tiki lho. Mulai. Sinten? Apa? Leket. Loro. Lempang ya. Wes ngono channelku tak. Kata saya to satu kata-kata adil. Kata-katane piye? Untuk prajurit yang tidak berani
berangkat ke Medan perang Papua, ini tak wakilane karo kanca-kanca iki. Lah Lah dolanan apa kopi nopo es? wes ngene lur iki ceritane kan padha lucu-lucu ceritane iki wis Katanya kurang wakil bidar. padha gagal. Sing penting kita untuk mengabdi untuk nusa dan bangsa, wis untuk masyarakat. Wis ngono lho intine wis. Wis lur, tak akhiri channelku. Wiu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terot.